Acara yang keenam yaitu santunan anak yatim oleh para dermawan dan diiringi sholawat oleh grup El Faradis yang akan dipandu oleh Bapak Barkir Yono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, wabil khusus panjenenganipun Abbas Sumo Aji, dumateng panjenenganipun Gus Saiful Arif, dumateng panjenenganipun Abah Amin, dumateng panjenenganipun Abah Marti, dumateng Bapak Kepala Bapak Kasun Dusun Gempol Bapak Haryono beserta jajaranipun, dumateng Bapak Ketua BPD Desa Gempol Kurung, Bapak Ibu hadirin ingkang berbahagia. Muqaddimah kalau makmum kala atas nama inggih punika pemandu wontenipun acara santunan anak yatim alhamdulillahirabbil alamin dalam acara sedekah bumi doa bersama Dusun Gempol ini dipun wontenaken sedekah dipun wontenaken inggih punika pembagian atau pentasarupan anak yatim dan yatim piatu. Alhamdulillahirabbil alamin, harapanipun mugi-mugi acara ini membawa berkah kepada kita semua. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, demi untuk kelancaran ataupun penyerahan anak yatim, ibu ataupun donatur, Bapak Ibu donatur yang saya sebut asmanipun dipun suwun untuk bersiap-siap supaya nanti acara bisa berjalan dengan lancar. Dan apabila dari Bapak Ibu untuk menghendaki memberikan santunan dipun sumanggaken dipun suwun sepindah nggih punika Ibu Sutrisni, Ibu Hajah Tati, Ibu Aslimah, Ibu Alimah, Ibu Asia, Ibu Hajah Mina, Ibu Kusnul Khotimah, ingkang selajengipun hamba Allah, selajengipun Ibu Sumini, selajengipun Hajah Sugiono, Haji Sugiono, Bapak Amari, Hajah Umi Kulsum, Ibu Ulfah, Ibu Tiara, Ibu Minarti, Ibu Diana, ingkang terakhir hamba Allah lan tiang-tiang ingkang badhe ngersakaken maringi santunan dipun suwun supados mempersiapkan diri. Salajengipun nggih punika dalam penyerahan menika badhe dipun awali nggih punika penyerahan dari Bapak Kasun Dusun Gempol Bapak Haryono. Kepada yang terhormat Bapak Kasun dipun suwun untuk maju ke depan untuk memimpin acara penyerahan santunan yatim piatu. Dipun suwun Bu niki nunggu komandorin nangke penyerahan diselingi diiringi kalih makhalul qiyam. Dalam hal menika badhe kapimpin dening grup Al Faradis Gus Yudi. Selawatan. Oke. Sampun siap nggih? Niki anak yatim wonten 17, ingkang hadir 14. Mangke sing kalih dipun wakili dipun taruh wonten
kardus mangke dipun pasrahaken kali pihak panitia. Nggih, mangke dipun selingi kangge selawat dalam hal menika badhe kapimpin dening Gus Yudi dipun sumanggaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Ashraqal badru alaina فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا كنت يا وجه السرور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين. يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد.
sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad.